Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajamin amma ba'd. Panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai, para haji pun ing bari ingkang kula hormati. Minggah wonten ngarsa pinggihanipun pepunden ing Banjarjo Rama Muspika. Ingkang kula hormati. Ing mriki keparenga kawula semulatur sang gempil kamardikan tiga sami minangkani pamunditipun panjenenganipun Raka Mas Narti sak garwa putra menapa wigatos ingkang kepareng kula aturaken. Sadèrèngipun kula aturaken langkung rumiyin ngaturi kasugengan dika sami rawuh kasuwun lenggah ingkang kanthi sekeca ngresepaken atur pasugata ingkang sampun sumadhi ngarsa dika sami sedaya kala wau ingkang dipun aturaken mbok bilih kirang terping penggalih mboten nuju prana ing nala dika sami panjenenganipun Raka Mas Narti sak garwa putra mundhut lumuturing sing samudra pangestami ingkang tanpa pepindhan. Panjenenganipun ingkang lenggah kakusumana putri monggo sesarengan ngaturaken raos puji syukur wonten karasanipun Allah Subhanahu wa taala karantenan kita sedaya saged pinanggihan wonten dalem panjenenganipun Raka Mas Narti sak garwa putra kanthi binaringan sehat walafiat mboten wonten alangan setunggaling menapa.
Monggo panjenenganipun para lenggah kagung putri selawat so salam kita aturaken junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kampun tegas sapatipun kita mijang pilih wonten ing jamil kiamah. Amin Allahumma amin. Ing mriki panjenenganipun pepundhen kagung Sumarno putri panjenenganipun Mas Nardi sak garwa putra natepi darmane sepuh ingkang putra kagung Bagus Wawan Edi Tia Aditya natepi kewajibanipun natepi kaislamanipun saged dipun wastani sunatan saged dipun wastani kitanan pramila panjenenganipun Raka Mas Nardi kakung putri mundhut rawuh dika sami kasuwun linenggah namung kasuwun puji hastuti dika sami katuraken ingkang putra pilih ingkang putra netepi kewajibanipun netepi kaislamanipun mugiya ampun ngantos wonten rubidanipun ngajeng saha wingkingipun dados seputra ingkang soleh ingkang netepi kewajibanipun panjenenganipun ingkang linenggah kakung Sumarno putri ing mriki panjenenganipun Raka Mas Nardi sak garwa putra netepaken dika sami rawuh katetepaken kawontenanipun adicara pakurmatan wonten ngarsa panjenengan ingkang mujudaken langan besan utawi langan tayub tondo bukti ini pun menopo meniko wonten putri sadu mas ingkang sampun ngaturaken babaring tari kairingi pakni egokso budi laras kairingi pakni egokso budi laras ingkang pun sepui ingkang pun romo mangun romo mangun prati disik pak permatan makin pun akil saking ngerso ingkang pun romo narti sakar Kulo kula ingkang suwan wonten ngarsa panjenengan natepaken adicara pakurmatan sampur nggih nanging ing mriki kawula nyuwun pangapunten ing kathah mbok bilih wonten pratiti sing pakurmatan silap pandeleng sinejolan boten ing mriki manusa kebak lepatipun kula nyuwun pangapunten ing kathah panjenenganipun ing kalenggah kang putri kados saeng medal enggal tumapak ing sono pagelaran pakurmatan dumadining pakurmatan wonten ngarsa panjenengan kula piyambak kuatos menika kapunggulan sateng atur nggih kula matur wonten ngarsa panjenengan kanthi pinuju ing atur wonten ing ngarsa panjenenganipun pepundhen kakung Sumarno putri walitubing walidayah walinayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing mriki kula aturaken anggelak-anggelak lampahipun pakurmatan adicara langen besan kawiwitan pambuka saking resa panjenenganipun Raka Mas Nardi. Mas Nardi strip gepeng kula suwun panjenengan ninggalaken palanggan ditulungaksana wonten ing sono pagelaran kanthi bawa gending saking resa panjenenganipun putri Kadumas kairingi panglihe gongso Budi Laras. Iya. Oh wis malah iki kendange. Ayo coba wujudake. Tirta Mas kan tumuli jengkaring Rama Mat. Gepeng. Iya. Jarawah para matengel. Peksaning monggo monggo kami sakan kenes nanes kami sakar bapak ne dewe sakar bapun Titin nek ngendika nek bali nyalinge nek apa? Hah? Aku cemburu ya. Iya Siti. Coba noleh yang iki waduh. Noleh, noleh, noleh. Iya. Ngerti ta? Coba diaturake bawane.
ora gendinge, bawane caping gunung. Wah, Siti kang nyekar, bawa caping gunung lenggahe penyanyi pun gepeng wong kajen kairingan. Ayo coba dok, diaturake dok. Iya. Juga tak ayu ni kau yang uno. Saben bengi nyawa kerasa ya wis. Nek ora kerasa dibaleni. Sampun. Iya wis, ya ya no. Piro aturno kariki wah nek pancen kuat jenggleng tenan jan wah hebat banget iki ya ayo Siti dijenggleng Santi ya dijenggleng Santi intune gingsul ya nek jenggleng ya cerep ngono ah Jana adek, gue dek data kuk, kuk, lagi piye ceritane lo ceritane, ceritane piye? Lah kecepet mau apa mbak? Oh kecepet. Oh iya, oke, monggo. Ya coba endok Santi Cahyu dek. Oh iya, wah. Iya. Ora mepet ya ora iso no. Iya. Yo jendengkas diaturake karo Santi jendengkas genten titin go oh.
Ya langsung titit, coba titit piye. Ya. Ah. Saat niki. Sesuk ya kena. Sesuk ya, Bos. Iya, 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 iya. Panas hotian hotian panas haleng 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 caping gunung Njeh dawuh Rama. Mas gepeng iki jawel sithik, Den. Jawel ngene lho. Oh ya wis. Nek ijo semlengak iso ngomong iki dadi ora sepaneng ya. Mboten. Ya coba langsung kene kok ngayu no. Peng. Kuat ora kuat kuat ngono lho. Iya. Kon ngempet urene niku. Ya wis ngempet tenan kuwi. Iki mah ora tak jejer karo iya. Sing jenenge ngatini malah kowe. Ya. Ya, iya coba. Kumandang suara coba ayo jangan berjuang jeringan yo lana ayo minta open ngendi yo he yo ya balekno sing buka balen sing buka ah ben ditutup terus no ada ingeti aku kita ada ngopo yuk.
syukur pisan. Yo yo. Dadi raja ini ora ira gane padha lara. Woi sakti tak pundut sira. Titik moro kaki aturake wujute ngrinun cene sono pangar. Aku ngi panes sesepuh, pini sepuh, tuwin aji sepuh ingkang dahat kinurmatan ngaten donga pangestu panjenengan ingkang tumunten wonten sono pagelaran capi gunung kanthi langgamipun tumapake pakurmatan wonten Rataruna Angutia Sanes Parang Bangga Sangun Neng Kumati Tersuti Engkau Monggo Kasuun gendongan monggo kasuwun Mas Min saking gendongan Pane Erni monggo Mas Sulaten boten nyarirani kapunggel wonten ing sono pagelaran Mas Dayem Gedong saking Gedong kapundhut Mas Gepeng kapundhut Pak Ladime saking Wedhek kula suwun Pak Adime mau dipiyayi nih Rata runa Aku tiyo Kami sudah Pak Nikonso Yang sana Pak Mati Parasuti engkau roh turun yang wahyu kata terbang bisa desa bodoh rantai toh
resuti ekaro kang akeh gunane disane sabodo lateno lerkatit wilting kodoh
kayak sikit. Kayak Darsono ya. Aku mangucang didi bincang sangat cimicil latinyo ngetali wos. Wong ayu no. Mas Didik, Mas Heru, sak kula wangsa turut ing pambuka. Wawan Editia. Kula suwun ing galo. Monggo sedayanipun. Ingkang kula sebat, kula suwun ing galo. Mas Tombot, Mas Tombot monggo. Oh, my God.
Prapundhut saking Kalisari. Saking Kalisari. Kula pundhut panjenenganipun Mas Grando. Kinayo sehat lahir kelawan hati Mas Grando. Toto tumoto tuwin titi permati sehat agak witan trembing rasa kontinyo tan kendang kawi sudo panggilingi gongso ikh kula turake aman tantrem kertolan harjo Marekian no, ing pingin urip kang
supaya mampu yo ayo nyambut gawe nangono asil gunane aja males munda apes munda apes yo yen sabar uripe bisa mulya yo dengan puter yo ane aja males muda apes muda apes kasihan deh lo Mbah Joyo terus gue berkot ngerang kolam
Adilem yo nemeni temen lho ya. Ora perteng sukuning arga. Hiram tumingali. Pakwon hasine dendeng seko kroyo. Umyo pangkam pradonggo kusekan pakwengan lima. Aku Setiaki. Setiaki. Yo yo pongo yen wis digawe Thank you.
Ngetok ijo-ijo. Ijo-ijo. Mbak Joyo ngederuwon. Jangan kau lalai.
sawang mbok aja ngecen padahal kondi Oh,
panglike gongso muake ponco kande ponco limo kande tegese ngadekane tumapaing pakurmatan limang astur ing sono pagelaran sinten to ingkang kepareng tukuli ing sono pagelaran jagep pakurmatane ingkang kepareng sumadiya daya daya enggal tumuli ing sono pagelaran alon-alon nak laku. Oh alah kekean gereja. Coba nyekar aja jagah sing adoh. Oh alah dadah luwak. Jane. Kula aturake biaya agung sak ngepengkol. Ulo wekir sambung dawuh los sak kula wangsane sapa bumi rek monggo thank you.
Yang
Coba mo dibukani mo. Iya. Monggo bukane sigro-sigro. Waduk Gondang, Waduk Gondang sigro-sigro. Iya. Ngono. Aja kuatir mo. Nek Waduk Gondang sigro kon geter. Coba. Ayo Semar. Waduk Gondang segera-segera bu biayi Jepon biayi gong Jepon monggo
waduk godang sigro-sigro soko Jepon. Ayo nak wong ayu aja ngerti aku lho di bisa tau gunung bisa kelebolasi sing to plesera pada numpak aku yo iya sam atiku mas brokol nyawang mas brokol mas wiro rasa sepule wis wol de wetone balok suwe ra kumpul sayang jembok tinggal seram ora elah wol wetone loro suwe ra kumpul bareng kumpul gak sia-sia iwo senggale ya kan mas wetone tunggal meneh kula mundhut kebareng ora kumpul awakku tetep sumyar piwa meneh ya saya sambung dawuh sambung dawuh Kocok yo kami sudah
wetone rembang. Selera kumpul kanas sereng kumpul si heman heman. Alah toa dek wetone thank you.
Mantap.
iya. Pring kuning ya. Pring kuning bawane tak aturake gepeng. Wah. Sak garwa putrane. Iya toh. Wela dalah. Untum gisul ke macam-macam. Kowe ora mbek ngerti ngene iki. Oh. Agus to. Ayo Ren. Bagong. Apa? Garengnya aja mbok meso, Semar iki wis udut kok piye? Ya sing udut duwe udut ae. Ayo. Bawa nono pring kuning. Kanggo gepeng sak garwa putrane. Iki larase tak nyilih. Ya nyelah ae. Apa pancen wis pinasti yen sliramu ora krasa kuning dadi sesine tulak balaing wong kulawarga. Coba lanjut areng sruneng ati tuwa kuning kados ngoten niku wau. Reng gareng. Mbok timbang napa, Reng? Coba. Tibane ya lagune. Lagune apa? Ora sliramu ora pirsa jroning ati tuwa rasa tresna. Bisa lali
pamit kali. Udan terus singjalari nganti aku mantep jroning ati. Reng, gareng. Allah, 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 alhamdulillah. Wa syukurillah, reng, reng. Ayo coba terus ke, reng. Reng kuning dadi saksi ana ngempet desa Purwosari. Gareng, alhamdulillah wa syukurillah reng. Dut gedut Allah la la la. Oi, jeh modiar. Modiar ki engko. Wong gending oh.
Yeah.
gendinge saka wadas. Metoke apa Mbak Jaya? Sekar lempang 10, coba aturno. Iya. Sekar lempang malah 10. Dedut. Basque modar kowe iki siti ae coba do wong ganteng jek akeh mu oh iku ati siti ngarepmu lho sing ganteng ayo coba ya mas ayo coba. Ya coba. Modiar kowe. Lara aku apa Pak Bapak. Pamti. Pamti pam. Rono. Wah, ana ya to. Larane wong ti padha. Kau mikir rasa nganti
10. Iya. Hey,
monggo. Ya. Monggo kula suwun. Monggo. Sinten kang sampun ngasta tandha? Kau sudo, Pak Riko. Dan prayekno sabaran kaya sabar.
lagi mulah pantas jadi pralambang kasatian Pramodo mau di ladrong
Oh.
Sing, rasa.
Bye.